cah soleh sing gelem donga ake. Termasuk soleh karo solehan apa boten kula kali jenengan. Cobi bar sembahyang walaupun tanggane jenengan bar ngomai, dulure jenengan bar ngomong ala, kancane ngomong elek, krana kula jenengan sedoyo dadi wong soleh lan soliha, bar salat tetep donga Allahumma fir li dunubi wali walidaya warhamhuma kamarobayana sohiro wali jamil mu'minina wal mu'minat wal muslimin wal muslimat wal ansor wal fatayat innaka ala kulli syai'i qadir. Wes sing bikin jengkel ya ditongakno ben di ngapura dosane. Neng kok dhewe krana ora patiyo ngerti arti nek ketemu wong nek tetep rasane bingung mainyok. Padahal donga jeneng dadi wong saleh bar sembah poso metu dadi wong seneng cecongkrahan. Na'udzu billah. Mulakno insyaallah adanya mati mencipta. Nggih menika anak saleh lan salihah yang selalu ingat kepada perdamaian. Ngoten nggih. Muslim muslimat rahimakumullah sarasipun ta pundi mulakno kula jenengan sedaya kudu seneng karo ngaji. Ngoten nggih. Heh. Kula kalingan iki Pak. Lagu campur sari tapi iki jane ngewuwuh kanggo emut-emut kula panjenengan sedaya. Ngoten nggih? Ngoten iki. Nggih? Nggih. Napa? Nggih. Apal napa dereng? Napa niku? Nggih. Ngoten nggih. Nah, nggih. Niki ngoten iki. Ta'alam fa'innal ilma zainun li'ahlihi wafatlun wangin wanun likuli maha niti irfa ya Rabbi bil Mustafa wa'afir lana mamadu ya wasi'al karami dong-dong-ding-dong-dong-ding golek ilmu iku bakal mae si ing ahli ini into kau taman lan dadi tondo tingkakan pinuci irfa ya Rabbi bil Mustafa bali mako sitana wafir lana mamadu ya wasi'al karami. Allahumma shalli ala Muhammad. Dadi nek wong sing wis padha golek ilmu bakal pinuji, ya begi. Nah, masya Allah, ana dadi guru. Nggih, kaya Pak Mamuri. Wah, kepala sekolah. Kondi Ma'arif limur kumpuh wakar wah wawai duhur wakar kaya kebat dulu tembluk tengi kerja wuhalo ya Rabbi nyaniku mulai kamu ngatel masalah kuda Pak Ustadz
Yai Fendi. Wah, undang. Kenapa ki? Di pengurus NU. Allahumma amin ya robbal alamin. Masya Allah, krono ilmu nih Gusti Allah. Ngeten ki. Nah, kaya Pak Lurah. Wah, sapa kae? Pak Lurah Kalipo. Wah, karena ilmu pengetahuan umumnya maka bisa gimana membina konten desa gimana kok desa kali undang jadi wades alhamdulillah wades pakwat ketenarannya sampai masuk sedunia nopo kode dimu wangkat Jakarta turunan 500 wak terbiso berpun wangkat mereka akhirpun bingung Pak Jokowi saya dari wadis-wadis Indonesia minta kebijaksanaan lo yaitu minta supaya menjadi 9 tahun wah akhirpun ACC ya mencoba kesempatan ya. Si jenis ACC DPR itu kan main dikumpulakan aspirasi digodok kira-kira mengko bisa apa orang ya syukur-syukur bisa alhamdulillah. Nah jadi yang muka-muka cepet-cepet iso jadi diundur ke telung tahun malih jadi ini sangat tahun umpamanya ini kundangan-kundangan ke malih bingung jadi pagangan malih terus yang jadi bincin 9 tahun ini aku yang bejong ya sih jadi keri ngerti gak? Ngerti itu mulai aku kaya sintap itu perjuangan tahun raya nak biye yang nikmati ini pamong-pamong saat menikah ngerti gak? Mulai aku ya kira-kira diundang karo mantan-mantan lurah sing jaman biyen ya para pamong kudune ya teko kan kaya niku nggih. Masalahe napa ki mutan padha dimu mboten nggih. Bilang kamu ketemu Sri Muslimat rahimahullah terus itu terus pun dipake napa mboten angsal itu wong pancen teng Indonesia apa-apa kudu dimu. Nek ora dimu ora blas ora dimu ora bedal. Dadi kudune ya dimu mboten nggih. Lah kula panjenengan sedoyo sing penting sering demo kali Gusti Allah ngagem napa salat tahajud, salat hajat, salat istikharah, salat duha, gawe tambahan salat fardu ditambahi uga nggih menika salat rawatib. Niku demo kula panjenengan sedoyo ditambahi mujahadah wiridan. Weh dikir mari bistola sakai-akai insya Allah dengan kanti demo mekaten di rumah ake kali Gusti Allah dimir ngake jur panjenengan hajati opo terkabul amin Allahumma amin ya robbal alamin muslimin muslimat rahimakumullah teras pun terus budi pak yai mulak no wonten riku akhiripun barwis podo seneng golek ngelmu dadi wong sing terpuji ilmu ana loro siji ilmu agama sing nomor loro ilmu pengetahuan umum penting kabeh dipuji-puji kabeh ngoten nggih lah nganti ilmu sing ora diri dari Gusti Allah ya dipuja-puja termasuk kaya wong nggih menika duwe ilmu iso garo slamet terus diuteni wong ngene apa nggih malah niku neng niku mboten dipun tanti dening Gusti Allah. Ya digawe ter Gusti Allah neng niku mboten angsal. Neng nek ora ana sing gelem lakoni, mati ora payu, kiai ya ora payu. Mboten nggih? Ya ana wong maksiat, ya ana wong lakoni perintah. Mulakno sing wis nglakoni perintah kudu kompak, sing nglakoni maksiat men tersisih. Allahumma. Allahumma amin ya robbal alamin. Wilang kamu kateng Pak Bu. Kula lan panjenengan sedoyo sebejat-bejani, gadah putra wonten madi, wonten sekolah umum. Ngoten nggih? Iku kangge mencipta. Krana napa? Sakniki maksiat saking akeh. Putra putri panjenengan pinter maksiat ora krana mergo sing marahi HP
Maten nggih? Putrane rumangsa awake apik, mulus. Krono nonton HP akhirnya ana kelambi sing kelitul mentol-mentol midil-midil. Ilmune dijiwut akhire niru. Nggih? Ana sing seneng nganggo ilmu krono niru teng HP, ilmu nopo? Lekton keleke keton. Ana doton dodone? Ana dilton udile? Ana puton pupune? Ya nek putih-putih ya sekira nek kesekrup. Iku ilmu kurang iki sedap mulakno panjenengan angsal putra-putri gadah nggih menika HP tapi kudu disengker ngoten nggih harus dibasakan mangen warna-warna teng daerah nggih kula niku krana pinter main HP njur asih pecek-pecek juga karo bocah lanang bareng pun tekan gone janjian ketemu. Barupun ketemu di sakit dulan krono prek segoro terus teng pinggir segoro ora bali nganti telung dino ketemu nang pinggir segoro bocah wis mabuk parah lah bar digawa teng puskesmas akhirnya ternyata wis ra prawan maning calonane wis ra ketemu digoleti gara-gara pace bukan naudzu billah. Ngoten nggih. Mulakno ilmu pirang-pirang iso diserap tapi ra diridoni Gusti Allah. Ilmu yang diridoni Gusti Allah nggih menika ana mung ilmu sing hak. Mulakno muslimin muslimat rahimakumullah. Dewangi sing jenenge Ibnu Hajar, ngertos? Ibnu Hajar niku awet alif pingin ngaji. Pingin pinter kaya Pak Kiai bisa dadi wong sing nggih menika gung binatara. Akhiripun ngaji tengene Pak Kiai to teng ulama, akhiripun teng mriku ngaji pirang-pirang taun nganti tuwa kikrek ora bisa. Maca syahadat iki kadang kliru. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Malah kadang kliru tes dadu kala bali adol sawah. Apa bener? Krono bapake biyen tukang main. Masya Allah. Barbul kaya niku kon ngaji ikro cara seniki biyen turutan ora bisa. Iya ini yo bingung padha mawon bocah jenenge biyen bapake karo bojone mangan apa tutuk. Nang wong kiai dina-dina tahajud, dina-dina salat disewonake. Wong krana wis umure rada kawak, rada kabrak. 40 taun punjul bingin bali arep mukim. Critane pamit. Wong karang bocah pondok li mlaku saka mriku mesti mikedhi kene nek mlaku timik-timik iki ora salah. Mbah duar mongko niku Rama Kiai. Ana apa? Hajar Ibnu badhe matur. Wis ngomong kok. Kula niki ngaji mboten pinter-pinter. Cangkeme mboten bener-bener kaya niki. Ati kula mboten padhang-padhang, pikiran kula bubet. Kula ajeng wangsul mawon, kula ajeng bojo. Oh. Kowe pengin kaya kono. Temenan. Enggih jane kula tesih pengin teng mriki, tapi kula raos-raos kok rasane rugi Pak Kiai. Kerja kula mboten kerja. Menyewangi Pak Kiai mawon. Lah terus kula niki ilmu ra entuk napa-napa. Namung kula nyuwun barokah panjenengan Pak Kiai pokoke kula ridani mawon ikhlasaken kula tak wangsul. Ya nek karepmu kaya ngono tak dongakno muga-muga nang dalan slamet tekan masing slamet kowe li barokah apa-apa saka kersane Gusti Allah. Al-Fatihah Mas Fatihah ditonton sepul bumbungan kaya niku ngeten nggih labar mun kaya niku estu
wangsul gowo tas yo bodol plastik kresek cara seniki cara mbiyen nggih menjeteleni buntel kagem kayu godhong jati niku mawon barpun kayang ku estu akhiripun wangsul dilalah pun aduh teng tengah alas udan deres sorot tau masya Allah akhiripun nemu watu terus gunjikong kalengke umpetan kaya niki teng isawit gede udan pinten-pinten dino peruh watu ketetesan mbak banyu dimatakan mawon we banyu netes ora pindah-pindah suwi-suwi bolok tetes suwi bolok subhanallah masyaallah Allah akbar la haula wala quwata illa billahi alazim atim aku janji mongso utekku ditetesi ring guruku ilmu kebumpet terus berarti yang kurang suwe nyatane iki basa watu suwe ketetesan banyu bolo aku mangkat ngerti barpun akhiripun mangkat malih pun terang assalamualaikum Romo waalaikumsalam lah ibnu lah kowe kok balik meneh iji bapak punten guru kula sing salah kula nyuwun pangapunten guru yo ora salah wong kowe pengin rabi kowe malah salah balik ngene boten kula balik mriki boten salah guru sebab kula pun angsal petunjuk kali Gusti Allah badane kula saking mriki wonten tengah alas namung nek umpane macan ula boten wedi kula nanging wonten bledhek ngampar-ampar kula ngaupeng isor kayu gedhe wonten watu gilang ireng Rama aneh pun pinten-pinten dinten ketetesan banyu niku suwe-suwe bolong watu kenging nopo utek niki kali ati kula kembeten bolong-bolong berarti kurang suwe kula wonten mriki oh bener penemumu ibnu ya wis saiki kono adus tobat terus malih maca syahadat terus ayo kowe ngaji karo Rama langsung tak ajari insyaallah ing stok petunjuking Gusti Allah bolong atimu bolong pikiranmu inggih nderek wis singkating cerita cepet akhire dadi bocah pinter maca syahadat fase salat fase turutane fase kitab Al-Qur'ane fase malah apal pisan berpun koyo kuwi dabe nglothok kabeh alhamdulillah nikulah mulak nonjur akhire basa mun ketok apik dijajal diteteng kune ya akhiripun haflah akhirus sana alhamdulillah barung kaya niku tak ngerti ya Ibnu Hajar akhiripun urung pawit malah kon bali Hajar dalem Rama kowe siki tak idini muga-muga diridani karo Gusti Allah kowe siki kondur ngono sowan karo bapamu karo biyomu nek kowe wis berhasil ling ngaji karo Rama inji Rama kiai nanging kula tesih kepingin wonten mriki ora wis cukup besok ilmu kowe asal kron wis pinter ngaji alat idep apa bae kowe iso maca nek kurang paham kali kono tindak ngene apa sing urung paham masalah injik derek cinta critane langsung kon kondo bar mun tuking griya buyunge bapake saking senenge akhiripun truko tuk setitik tung setitik akhire
ono bocah ngaji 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 akhirnya iso gawe matin gawe TPK gawe musola gawe masjid akhiripun nopo nggih menika akhire iso gawe pondok pesantren alhamdulillah mulakno tepat ya rabbalallahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat Gusti Allah paling ngangkat derajat siji wong sing iman maring Gusti Allah sing nomor loro Gusti Allah badhe ngangkat derajat wong sing padha seneng golek ilmu lan gon-goni ilmune Gusti Allah. Yes. Insya Allah sing padha teng Madinah tetep dadi wong sing iman. Allahumma sahabat rito iman diangkat derajat maring Gusti Allah dadi wong sing takwa lan uga kanggo bimbing awak dhewe, bimbing keluargane, bimbing tangga teparuan masyarakat kabeh. Allahumma esih diangkat derajate krana ilmune aja kuwatir. Wong pinter ngaji aja kuwatir ora mangan, wong pinter ilmu sekolah aja kuwatir ora bisa mangan. Ngoten nggih? Jenengan penak gada putra apa jok teng mriki kangelan arep ngopo bingung wis kon mangkat teng Kalimantan akeh masjid kosong kula wingi rejeb kalih ruah nabrak ruah kula wulas dina teng mriko wonten 9 panggung niku menangi masjid sing ora ana kiyaine ana 5 jajal. Mulai kang katen nek dadi kiai tenggen PT kelopo sawit niku dibayar. Seneng apa mboten? Bayarane 3 juta. Mengko nek bojone bisa mulang, bisa ngopo-ngopo ngewangi ya isih bisa oleh rejeki. Terus konger awan milu brondrol ngumpul-ngumpulno kelopo sawit sing padha rogol. Anton ngitung cepet sukit dianggen kula dadi ustad kaya niku sing lanang mulang ngaji sing wedon nggih niku kali ngewangi brondrol kali mulang ngaji sing lanang kok kaya niku akhire pun bali gawe omah jenenge aja mangkat malih. Alhamdulillah aja kuwatir ngoten nggih. Mulai kang ngatur muslimin muslimat rahimat mulai terus pun tos pundi yai nek magang kaum wong sedesa kaum kur siji nggih mending kaya niku mawon nggih lan nek guru lah pirang-pirang. Allahumma amin ya rabbal alamin muslimin muslimat rahimat mulai terus pun tos pundi yai akhiripun bareng pun kaya niku mulakno sing pokok mari kula lan jenengan sedaya badan pun duwe ilmu duwe pangkat derajat mbok dadi pimpinan mbok dadi wong iman teng rumah tangga dadi pimpinan keluarga nggih menika aja gemedhi aja sombong ngoten nggih gundul gundul pacul-cul gembelengan gundul gundul pacul-cul gembelengan nyunggi nyunggi wakul-kul gembelengan wakul glimpang segane dadi syaratan wakul glimpang sekane dadi syaratan sholatullah salam sholatullah salam sholatullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin ala yasin ala yasin habibillah. Jadi nek wis dadi pemimpin iku jadi
gundul-gundul pacul niku otomatis niku gundul berarti ro'isiyah, pemimpin. Karena kita ini semua adalah pemimpin. Mulane wis dadi wong sukses aja gembelengan. Jangan aki cara wong manu aki nyunggi wakul. Wakul niku ing sine sego. Lah mulane nek jenengan dadi pemimpin rumah tangga, pemimpin RT, RW, dadi kepala desa, dadi careg, dadi guru, dadi kades, dadi kiai, kok kundul-kundul pacul, gembelengan, sombong ngono, sombong ngene, malah kadang ora genah kelakuane, ora genah tumindake, wis bakal glimpang, wakule glimpang dadi saratan apane, insine dadi bubar pasar. Na'udzu billah. Mulakno insyaallah kalau sudah diberi nggih menika istilahipun jajan to sangu kanggo hidup ya kuwi ilmu agama kanggo nata iman kanggo keseimbangan. Sebab menungso niku mesti ya kudu ana iman ya ana omah. Nek kadang imane wis kuat kok ora duwe-duwe oman, akhire begitu omane kurang, imane kongslet. Ana betul. Oman iku harta benda, rezeki, pangkat, derajat. Ini mungkin. Imane wis kuat. Dilalah kepengin dadi wong sugi, akhiripun pengin dadi wong sing cepet oleh rezeki. Ana wong ngomong, "Yuk mengedijuk mengkono wae meng temanku ten nggih akhire padha mangkat ning temanggung nggo dhuwit 2 juta omong isine terus didongani ring dukune bali dadi 20 juta wae nek engko 20 juta iso dadi 200 juta bali ana sikon nek wis 20 juta bali dijujuki dhuwit nganggo engkel. Nggih temenan iku Pak. Baru pulkoin ku estu dilaksanakan dukune bingung. Akhire iki mujahadah terakhir sesuk insyaallah cair. Yo insyaallah yo maghrib-maghrib terus digowo. Baru pul didongani teng tempat sing sepi wis digawe kuburan diombeni ciu. Ya kudu diombe ben ngopo men cepet iki wis tak dongani. Wong karan sing dombe niku ciu akhire mabuk kledip-kledip jupak mlebu mlumbang diu rugi. Krung beritane napa mboten? Niku krana abot oman ilang imane. Mulane nek wong sing terlalu memburu dunia, harta, harta, tahta, wanita mesti jadi orang yang hina. Oh ber oh mulanya sing hati-hati Pak. Wih wih nah akhir mantan pun diai baru pun kaya niku dilala isi buja niku niku bukti baru pun kaya niku dilala ono sing WA karo bujuni bujuku sing ayu dewi demplong-demplong sesuk mugo-mugo bapak bali ngubali duit 200 juta. Jawab ho papa tak tunggu neng jokwe neng nyong 10 dino rabani aku mbok kentengan duit kowe nusulo nang alamat iki nang temanggung neng na iki desa iki jenenge umak iki sebab sing bae jenenge iki Pak Slamet kuwi lah bar mung kaya ku estu akhiripun mriko temenan bojone wis ora nana akhiripun di demek dening polisi saya pamit pengpolisian laporan temriku ternyata begitu wis di introgasi akhiripun nggih menika ngaku Pak nggih wong sami meksa ora cair-cair meksa mawon nggih akhire pun kula mbeni ciu kula dupak kula rugi niku wong seneng donya sing ra nganggo dalan akhire i inna na'udzu billah ono
sing main trading ana ora main nomor slot akhirnya main duit sing 1 juta sing 2 juta sing 500 sing 20 juta ngacung yuk gila niki niku akhiripun kepingin sugih sing tanpa ka ujare ora dosa tetep niku dosa wong main tur akhiripun cilaka awake dhewe. Lah mila ingkang katon sing minus sing mat rahimakumullah ana meneh nggih menika ngagem totoan ngagem apa datek bengek nggih mulih akhiripun pingin pangkat derajat makan DPR boten dadi maju malih dadi maju malih akhiripun bondron teng kabeh niku berarti wong seneng pangkat gedungan akhiripun ino dadi wong randuwe bondo na auto bila ober blondo go gobirin bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah. Repeti. Muslimin muslimat rahimah pula lestrat pun tas bunti pak kiai ini. Wong seneng bondo, iman karo bondo apa bunti pak? Ada yang mulio, apa oman? Apa kapur? Kakak, apa oman? Mangkat kerjo, lali sembayang, ana ora? Oke. Acung. Mengalas rabai bali ra salat. Acung. Acung. Nah, mangkat sing nggeng trep yo kodhe wae nang musala masjid diriwati. Ana ora? Oke. Kerjo ado masal poso Ramadan. Nang omah yo karo bojone yo. Nah, sahur bareng. Nek teng mriko sahur buka maning. Lah niku. Iki berarti iman karo oman abot oman. Nah, ojo bila